Rahayu. Wilujeng bapak-bapak, ibu-ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi pawartosipun? Tansah katur donga mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah kanugrahan, kasarasan, katentreman ugi karaharjan. Amin. Ing wekdal iki kula badhe ngaturi cerita alaming lelembut anggitanipun Sri Adi Harjono kanthi ira-irahan Demit Kaliren. Kados pundi lelampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Ing jaman perang kamardikan Indonesia loro ya kang diarani agresi militer Belanda II utawa Clash II, wektu semono Raji si bakul tape saka desa Sukabubuk arep adol tape menyang pasar Puri Pati. Cipataning atine umpama ning pasar ora payu utawa apese malah bubruk, tapene bisa diiderake sajroning kutha. Jer pasar Puri kono uga dadi sungsungane bakul-bakul tape saka daerah Gembong. Sukabubuk kuwi desa ing pereng kidul wetane Gunung Muria kang satemene klebu wewengkon Kecamatan Margareja. Nanging dununge wewatesan karo desa Bermi utawa Bremi, Kecamatan Gembong. Genahe jarake luwih cedhak menyang Gembong ketimbang karo Margareja. Kacarita wayah lingsir wengi, Raji wis tangi. Lebar raup neng padusan, terus uwat-uwet nata oncor, tomblok-tomblok tape, pikulan lan bengketan godhong jati sing sore mau wis ditata mlanting dening sing wadon. Godhong jati kanggo wungkus tape dipilih kang sedengan ambone. Dipotong rapi, dimen gampang digunakake. Krungu sing lanang udhek, sing wadon gragapan tangi. Barang metu ning padusan, dheweke weruh lintang panjer wengi isih kencar-kencar. Ngerti kalamun isih wengi, Raji banjur dielingake dikon mangkat yen wis ana jago kluruk pisan wae. Pamriye ing dalan mengko akeh kancane. Ewa semono eli-elike sing wadon ora digape. Gandeng olehe mangkat menyang pasar isih wengi. Ing dalan Raji bener-bener ora duwe kanca. Sadawaning laku, dheweke ora mrangguli ana kumelipe oncor ing ngarep adoh-adoh kono. Bisa digambarake kepriye kahanan wektu semono. Dalan setapak kang kiwa tengen kadang wujud gampeng, ge isih ngisor jurang jero. Wis mangkono kathik wit-witan sakiwa tengen dalan gedhe-gedhe. Ngrempayak pang-pange
ngrembuyung godhonge katon singup kaya ning jero alas gledhekan. Cahayane oncor kang diterapake ning tomblok mburi mung kuwawa madhangi dalan wetara 3 depa ing sangarepe sarta kiwa tengene. Ambak ngono wong wis dadi pakulinan. Kahanan kang mengkono mau iya dianggep biasa-biasa wae. Kang dipuji, muga-muga kang akarya gesang paring keslametan ning dalan lan oleh dodol tape kelarisan yen wis ning pasar mengko. Kacarita bareng lakune tekan bulak kulon perapatan Langse utawa ngalor banyu urip ngidul Pegandan lan ngetan Mataraman utawa Sukoharjo. Rawat-rawat Raji krungu swara wadon nangis nganti magep-magep. Sauwat dheweke jingkat, kaget kepati. Anggone mlaku ora ngejek, lakune wong mikul kaya dek mau-mau. Digawe alon karo nguwasi kiwa tengen dalan. Ketemune ning ngisor wit bulu gurda, cedhak dalan kono jebul ana wong wadon lungguh epor-epor karo nangisi bocah lanang demolan kang kawistara lelah-lelah ning pangkone. Padha sanalika Raji trenyuh nrenyuhi sesawangan kang ngranuhi kasebut. Oleh mikul tape ndang gagi diselehake terus gupuh gurawalan arep aweh pitulungan. Anakmu kena ngapa yu? Anakku wis 3 dina ora mangan. Iki mau ora arep tak jak njaluk-njaluk ning pasar Puri. Ning lagi tekan kene, dheke wis ora kuat nglawat. Panangise wong wadon udakara umur 40-an taun kuwi. Aku Raji, bakul tape suka bubuk yu. Piye nek anakmu kok nehi tape ben nggo ganjel weteng. Mbok menawa bisa marahi pulih kekuatane. Heeh. Aku semelang nek anakku mati kaliren. Gawanan mrene tapemu ben dipangan anakku. Waton wetenge ana isine. Tanpa mikir dawa, Raji age-age marani tomblok-tomblok tapene. Dipikul digawa ning ngarepe wong wadon lan anake kuwi. Mambu sumupe gondo tape, bocah lanang demolan mau sadek sanyet terus jenggirat tangi. Kowe kuat tangi le. Gilo, tapene panganen. Wis kono, jupuk langsung ae kok tomblok. Rasah dicucuk nganggo garpu pring. Raji tawa-tawa kelawan ikhlas. Diabani mengkono mau, si bocah lanang demolan kasebut kaya kere nemoni malem. Tomblok tape sing silep godhong jatine wis dibuka Raji, tapene banjur dipuluki. Dipangan telap-telep tanpa dimamah terus dielek. Sedeng simboke uga emoh kalah, melu amul-amul kaya anake. Kang temahane ora gantalan wektu, tapi satomblok wis entek gusis tanpa sisa. Wis wareg ya le saiki.
Pitakone simboke. Bocah lanang demolan kuwi mung mantuk, ora kumecap. Matur nuwun ya Pak Raji, anakku wis wareg, pulih kekuatane. Pratelane wong wadon kuwi. Ning sepurane ya, aku ora duwe duit nggo bayar tapemu. Ora dadi ngopo yu? Aku ikhlas, lahir batin. Tapemu sing sak tomblok aja mbok gawa nyang pasar Puri. Sedhela maneh pati bakal geger. Kandhane wong wadon mau tumemen. Ning desa lor kuwi ana bakul apem. Tapemu sing sak tomblok dolahe nang kono. Mengko mesti dituku kabeh. Lebar omong mengkono mau, wong wadon saanake banjur pamit nerusake laku. Lunga ninggalake Raji lan ilang diuntal petenge wengi. Raji krasa pengkorak-pengkorok githoke. Gagas sing ora-ora. Masa ana wong loro teka kuat ngentekake tape setomblok mencep-mencep. Terus wong wadon saanake mau bangsane apa? Kajaba saka kuwi, Raji uga eling wekase wong wadon mau. Dheweke ora entuk menyang pati jalaran sedhela meneh bakal ana geger. Nuhoni welinge wong wadon mau, Raji tumuli mlaku ngalor goleki omahe bakul apem. Kanggo iku, amrih tomblok tapene kena dipikul, dheweke banjur golek watu sing sebobot karo tomblok tape kang isi. Diseleh tomblok kang kothong karep ben timbang lan bisa dipikul. Ora antara suwe, Raji weruh padang-padang. Kanyata jebul omah kang bukaan lawange. Selak ora sronto, dheweke ndang gage miterang. Apa bener omah kuwi omahe bakul apem? Temenan, omah kasebut pancen omahe bakul apem. Gancanging carita, sawise tapene Raji dituku bakul apem, dheweke ora dibayar duit, nanging diijoli kalung emas, gelang emas, lan peniti emas. Kuwi emas tenan lho, Kang. Ujare bakul apem. Neng yo eman yen nganti bodol. Nek kowe kuat nyimpen mas-masan kuwi bakal dadi pamikat sing bisa ngundang tekane bondo donya liyane. Biar sakecelapan ana cahya sumunar mblerengi. Mripate Raji sulap. Mula dadakan merem. Tembung menterenge gerak refleks. Suprandene bareng melek, weruh-weruh dheweke dumunung neng pinggir sendang. Bareng lan swara cekikreke pitik alas, ing sikil langit wetan elar-elar pajar wiwit megar. Kekablak ambuka lembaran dina anyar. Raji gumun pungun-pungun. Dene mas-masan pawehe bakul apem ora katut ilang musna kaya kang weweh. Bareng wis mengkono dheweke tumuli gegancangan mulih. Kocap ing awan candhake ana kabar selentingan yen pati geger. Pati diudani bom dening Walanda. Kang lamun miturut cathetan sejarah dumadi ing dina Selasa Pon
tanggal 21 Desember 1948. Dadi omonge wong wadon lan anake sing ngentekake tapi sak tomblo ndek para esuk mau bener-bener netes. Dadi kasunyatan. Wusana iya saka mas-masan pawehe bakul apem kasebut kang dadi bibit kawit Raji bisa sugih mblegedu. Kepara malah disebut-sebut sugih-sugihe wong saka bubuk. Apa lelakon kang mangkene iki kena diarani kalamun raji amek pesugihan? Jalaran akeh wong sing ngarani jare sugih raji kuwi merga amek pesugihan. Judal mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi saged meranani penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.